Suwung punika dudu kosong, nanging papan pepadang sejati dumunung. Rika rasa we sepi saka karsaning awak. Lan pikir ora maneh ngoyak makna, Suwung punika wiwit kabuga. Wog punika ora peteng, nanging padang tonpo wujud, isi ton posswara. Unsa mlebu ing suwung, Atine ora gumantung marang seneng lan susah. Nanggin anteng ana ing pepadang rasangkahanan suwog ora ana aku ora ana koe mungangkan paraning urip kang murup ton pogeni Wog punika papane Gusti mapan ton wujud, papan rasa nyawiji sekat, papan Padang kang langgeni. Suwung punika dudu kosong nanging papan pepadang sejati dumunung. Lika rasa wis sepi saka karsaning awak lan pikir ora maneh ngoyak makna. Suwung punika wiwit kabuka. Wong punika ora peteng nanging padang tonpo wujud, isi tanpa swara. Engso mlebu ing suwung atine ora gumantung marang seneng lan susah nangin anteng ana ing pepadhang rasa kahanan suwung ora ana aku ora ana kowe mung sangkan paraning urip kang murup tanpa geni wong punika papane Gusti mapan tanpa wujud papan rasa nyawiji tanpa sekat papan padang kang tanglanggeng Suwung punika dudu kosong nanging papan pepadang sejati dumunong Lika rasa sepi saka karsaning awak lan pikir ora maneh ngoyak makna. Suwung punika wiwit kabuka. Wong punika ora peteng nanging padang tonpo wujud, isi tanpa swara. Mangsa mlebu ing suwung uragumantung marang seneng lan susah nangin anteng ngon ingpadang rasa kahanan suwog ora ana aku ora ana koe mungsangkan paraning urip kang murup ton geni. wong punika papane Gusti mapan tonpo wujud papan rasa nyawiji Ton possekat papan Padang kang langgeni